Mama siapa ini? Mama Agas. Dipersilakan buat Mama Agas. Kula maju, melu maju, kula mundur, melu mundur. Bayangane ana bae, mandi bae, melu bae. Senajan nak akibat pada dolan, angger kesepian. Yen digawa lunga-lunga jalan-jalan, ana ning iringan. Apa maningin lagi donok dewekan, ana ning lamunan. Singa bisa gawe seneng urip bahagia, anane sampean. Ayang-ayangan dadi bayangan, iku sampean gawe sud kebayang. Ayang-ayangan dadi bayangan, iku sampean gawe sud kelingan. Mama Agas, Bos Taiwan. Mama Agas, Bos Taiwan. Se. Mama Agas. Mama Agas. Kula maju, melu maju, kula mundur, melu mundur. Bayangane ana bae, mandi bae, melu bae. Senajan akeh pada dolanan, angger kesepian. Yen digawa lunga-lunga jalan-jalan, kaya ning iringan. Apa maningin lagi donok dewekan, ana ning lamunan. Singa bisa gawe seneng urip bahagia, anane sampean. Ayang-ayangan dadi bayangan, iku sampean sing gawe kebayang. Ayang-ayangan dadi bayangan, iku sampean gawe sun kedangan. Mama Agas, Bos Taiwan, EDB Pro Mutiara Audio, kerja bareng Seni Kamu Production. Mama Adel boleh. Se. Mama Adel, Mama Adel. Mama Adel. Kula maju, melu maju, kula mundur, melu mundur. Bayangane ana bae, mandi bae, melu bae.
sampeyan ayang-ayangan dadi bayangan iku sampeyan sing gawe kedangan ayang-ayangan dadi bayangan iku sampeyan sing gawe kedangan. Mama Adel terus Mama Adel, Mama Agas, Mama Adel, Mama Agas, Mama Adel terus Mama Adel bos Thailand. So. Bos Thailand. Kula maju melu maju, kula mundur melu mundur, bayangane ana bae mendi bae melu bae. Senajan ngake batur pada dalan angger kesepian, yen digawa lunga-lunga jalan-jalan kaya dingirian. Apa maning lagi dodok delekan anani lamunan, sing bisa gawe seneng urip bahagia anane sampeyan ayang-ayangan jadi bayangan iku sampeyan sing gawe kedangan ayang-ayangan jadi bayangan iku sampeyan sing gawe kedangan.